aku suara. Halo lur, tak kasih info iki lho sing anyar awan trawas iki wis viral gak karu-karuan lur. Bukake ya bulan 12 wingi. Nang kene awakmu iso langsung menikmati Gunung Welirang lur. Iki termasuk rekomendasi sing cocok kanggo awakmu sing kepingin healing nang trawas nggone sing adem-adem lur ya. Kanggo keluarga arek pacaran wis cocok mrene lur. Lur delok dhewe pemandangane ya syahdu banget, adem seger pol. Saking elur iki mendung kok gak mendung ya jelas gunungi. Terus lur ya nang kene iku fasilitasi ono camping ground, cafe, terus area bermain ke anak-anak. Wih, semangar kan ya. Nang kene ku lur ya nggone luas banget, awakmu iso pelayon.